Asik. Asik. Makasih Mbak Enggar, duduk lagi ya. Wah, iki aku garep mamerne. Mamerne apa? Nah, iki mumpung karo Partai Nasdem, Iki Nanang teko to Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Rene Lang, ayo Nang. Wah. Ora usah njaluk spot. Kok ora usah lho gayamu. Kene Nang. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak tunanetra ning duwe keluwihan iso nembang. Wah, Iki niki nggih anu Mas Yogi, tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Wis tekan. Wah, jan mike loro. Walah, mik loro arep diagahi kabeh ya. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, ki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriko kok. Kok batinku aku ora ketok sampeyan lho. Oh, tak kira lek batenku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke-10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara Lumantar. Wonge bagus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Tak inceng neng kono mang. Hah? Mbok inceng. Pas nyanyi tak delok wah wonge ya ngene, Mbak. Yogi. Apa ketok nang? Ya ketok neng kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Peh. Aduh. Peh tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku gini iki. Ngalah galauan yo selehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jane umur pira to Nang? Wis kudu mangan wong ayo. Hah? Kok sampeyan umur pira? Nikah mentolo kudu tak emplok ya ne. Lho aku sembok emploke lho. Sampeyan umur pira? Jujur jujuran. Kula umure ya kelahiran 92 ya 29. 29. Iya. Wah, jane ya ibaratane wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat Mas. Oh iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh iso sambat yang Mas Yogi. Saiki pamerno tembang. Nggih. Napa niki? Oke. Ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun Pak Yogi. Kuwi pira Nang diceksekno?
Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro, jajal piro. Iki ta? Heeh. Walah, wes roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lak mripatku sing burek ya. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Iya. Oh, biru tuh. Nah, iki ini. Nggih. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Nah, Oh, piye? alah. Piyayine ganteng ora? Pundi mboten walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Iki Mas masuk. Dalang. Pripun? Nggih. Iki wonten ketua fraksi kula. Wah, Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem Hebat, DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. nggih Pak. nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Nganjuk ya pripun? nek DPR sing ayu, Mbak Dalang. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Ojo mundur-mundur. Nganjuk niku DPR 3. Tiga. Saking Nasdem, Nasdem. kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang dua cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu. Ibu Haji Ratna Wulandari, Ratna Wulandari. Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Ratna. Ah, nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Dalang. Wong nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh potensi-potensi pemuda kados Mas Dalang. Mas Nanang niki lho. Oh, Saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin Bu sepatah Ratna, dua patah monggo. kata. Monggo. Niki Bu. Heeh. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna Yuh, kelihatan. sing ning ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan Alhamdulillah. kaya Gantengnya kayak ngiringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Oh, nggih. Terus dibeto mlebet malih. Oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Nggih, Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh, nggih. Lanang soalé. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur Nggih. suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho Nggih, ya, aku nggih. lek kongkon mbok kon basa Jawa kaya Mbak Niken no, mboten saged kula. Nggih. Tak Ada nggih bahasa cara Indonesia Bu, mawon. ada cara. Pripun Untuk dapat mendalami bahasa Jawa itu ada Oh, caranya. ngoten nggih. Kulino nanggap wayang. Oh, Oke. ngoten. Nggih, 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 nggih. Ditulat Mas Karena Yogi. niki kula jak muga, kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Oke. Kula nanggap. Amin, amin. Amin. Untuk kedepannya Allahumma dapat amin. diagendakan. Amin, Nggih. amin, amin. Pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk Nggih. bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini. Ngoten. Oke. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih, lare nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. Dados mami Nggih, ta? sakit kerjasama dengan Astabrata. Wow, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih, nggih, nggih. bukan hanya 3. Wah. Amin, Oke. amin, amin, Ya amin. Rabbal alamin. Nggih, namun
Kap semanten, kok lek Nggih. suwi-suwi ngesakno Mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jan lah. Ketoke wis dhek wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, niki- Mboten no. Mboten. Ini cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terima kasih Mbak warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Iki lho Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg. Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek pokoke Mbak Ratna ini anu ayu nih pas pekewah aku ya Allah. Nggih ngapunten. Nggih sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya wah kok ndelok ya mboten pareng. Kaya Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. Rabbil Terima kasih. alamin. Nang, Nggih. kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki ki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no. kok. Panggah ta ya? Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Wah. Iki ana pambudutan pepeling. Nggih. Heeh. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nembang sinden ketiga berdiri Nggih. berdiri ya. Pun. Heeh. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan mesti Nggih, haus kowe hiburan. kangen wayangan mesti ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. wayangan ya toh. Nggih. Mula aku wis matur kepada Mas Yogi titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji Terus? kang angka loro salat dene kang telu Budal rene mau karo sapa nang? numpak motor pitik niku iki ambekan Iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. sing mesti niku Kowe iki jan tenan kok ya. Glelengmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Pripun? Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Wah. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing iki berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sintae koyo yo piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye Yo, piye? yo. Mbok terawang no piye? Wonge Yo, piye? Ciri-cirine. Sik to. Kok gak ketok to sing ndi?
Heeh. Wonge ya lemu. Nek- Oh. Lah nek Dek Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Mas, Terus kowe. emang Mas kan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, saka cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan Eh! nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku kok. lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenan. Lagune pepeling. Pepeling. Sinden 3, yo baris Oke. siap gerak. Nah, kudu kenceng, yo siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Inggar, ya siap gerak. Lencang ke kanan gerak, ya kanan, yo geser, geser. Oke, ya. Aku ndek enek kanan nih, Mas. Berarti piye lencang depan aku. Oh, meneng ayo. Menang pojok mergo tegak gerak. Wah. Ini kan meneng elek kok. Saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget, nah nyontonin joget, dicontonin jogetnya Mas Nanang, ayo, Mas kendangnya, Nanang instrukture cara ya, disunat. instruktur jajal, dicontonin sih, kendangnya jaipong tok, kendangnya Ya jaipong met tok. kudasi, Mas, HP Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi, ya. Ayo, dang, lagi gini, asik, Sing. salam dari Binjai. Ya met kudasi. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet para kedasi. Ada kimochi, ada kimochi Iya, abang iya, iya, iya. para kedasi. Iya. Ya Wes jan kaya anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangan lho. Oke, pepeling Dek Niken Salindri, Ya. Sinta Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk pepeling, tak tuntak. Oke, kayak nyengke. Awas. tansah dielingke wis wasite padha nindakake adang mesti padang wayahe sedaya nanggapi wajib dawuhe pangeran salayake cacake agama limang watu Subuh duhur lan asar salat sayap tinadoh tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Sesambrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung kadelo hampir lan tawakan pasrah sing kuwasa yen kapare Oh, as. Tetep Sudarsono. Empat pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman
ning wis suda rasa nasionalismene rasa kebangsaane wis suda malah wis ora ana. Lah iya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapa ne yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanah Dharma Mangruah. NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati. Rawe rantas malang putong ngulupi. Sekali lagi. Baris dunia kasih hati. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanah Dharma Mangruah. NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati. Rabe rantas malang putong ngulupis koto baris panggilan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndo tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Monggo deniken aturan mindah wonten ing panggung paling panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri.
Nggih, selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Good evening. Wah, Good pakaiannya kok evening. beda daripada yang lain niki. Oh, niki, bedanya? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri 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 Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Ya ya, no pasti no. Niki nuansanya biru semua. Nuansanya biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu. Oh, Dek Niken. salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan niki, dulu. niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 nggih. tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul, betul, betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki banere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kaya ngono ora Oh, ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, yuk disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Wah, piye Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Iya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Luar Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan, Sugeng kenalan, dalu. kenalan, nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak, Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki didikan Mbok menawa arepe sepatah dua patah kata Nggih. komentar pagelaran pada malam hari ini ya toh. Nggih, pripun Pak? Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati, ingkang utama inggih menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kawula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa mulai? Nggih, Mbak Dalang, terus Dek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Dek Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun, nggih to. Oh niku.
Niku wajib, niki pun disekseni gamelan kula. Nek Bentan ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama mele, Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya Oh. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek nih kan, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, betul. ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Ninggali nggih ngoten. nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, 100 nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampean Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek nih kalau. Oh, Ora Pak. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Slendro, rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kalau mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tup lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira Sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Santai, Pak, santai. Ampun keseso, Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang diantepi Ya. nuhun nitra utama. Tepuk tangan untuk Mas Tepuk Yogi tangan. Dirgantara. Wah. Suwantene jenengan suwae lho, Pak. Hei. Jenengan belajar teng pundi, Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih, Oh, nembe saking dek Mas- wau diwarai kok. Nembe wau lho, Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar, Pak. Oh, Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa?
Mas iki capek gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kalih Dik Niken nggih. Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Mangga. Yuk. Di zaman percuma jara kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi Newes mana keturutan sing digadai yen tinggal janji saiki opo ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. Syukur bisa nyawa